kang tumingal prangacampa samya ngadali lir tatit wileteng koto Cahyu angkung manguntang nite Ladenya ngedali wus terus Sora Wiloka kaya buta singa wragil Ladalah lo Ladalah paman Paman Sengkunar medal nglatar Dursasana nyadong kapar ya Man Sengkuna smiyos kula Dursasana nyadong pawartos lho Man Sengkuni medal Jawi nitih bendi kula Dursasana nyadong pawartiman monggo kula aturi parindawa dhateng kula putra jengandika kula pun Dursasana man Wong ngomong kok nganti kaya ngono arek-arek. Batu. Aku sakit kula. Wih, lah ora bejaji. Paman, papan cekudi. Kula putra diganti kula wedur wegati, paman. Jadeg jauh, paman. Duwe anak buah kok werna-werna kaya. Bola bali bol aja. Putra Jengandika kula pun Bambang Asuwatama nyadong dawuh paman. Iya kabeh wae anak-anakku sata Kurawa. Ora perlu dadak saur manuk dhewe-dhewe cukup Dursasana sing dadi wakile kadang sata Kurawa. Nggih man pripun? Enten kabar napa niki man? Iki mau negara Ngastina nampa layang saka Wisanggeni nggone bakal njaluk negara Ngastina nedya diparingake nedya diaturake marang pepundhene para Pandhawa nanging semune dadi runtik jroning penggalih Sinuwun Prabu Duryudana nadyan wis dielikne dening sinuwuning Mandura Parandene semune sinuwun tetep kukuh bakuh nggone ngukuhi marang negara Ngastina kedadak ana narendra saka ngawu-awu langit ya kuwi Prabu Manik Maninten lan Begawan Kumbara Resi nggone kepengin memitran marang Sinuwun Prabu Jaka Pitana. Mbarengi tekane Wisanggeni nggone nagih njaluk baline Ngastina wah dadi pasulayan iki mau semune. Prabu Manik Maninten saguh dadi jagoning Kurawa bakal nyingkirke Wisanggeni yen perlu. Sinuwun Mandura yen nganti runtik rasane ngati bakal mbelani Wisanggeni. Begawan Kumbara Resi sing bakal saguh nyingkirake. Ngoten man. Iya. Mula wektu dina iki Kurawa ora perlu dadak wedi kangelan kaya padatan nyawisake wadyabala. Ingkang saperlu ngombongi lekase Prabu Manik Maninten apa dene Begawan Kumbara Resi. Ora wurunga Wisanggeni ora ijen mesti diombongi karo sedulur-sedulure Antasena Gatotkaca